Arek-arek anak-anak iki kendi bojo metu isu-isu kedue luwe tak gorenge panganan kesukaane iki ajarne wis tuh panas Kowe ku isuk-isuk wis merene keduk kene. iya ora ndek kanca Iya, kowe. Sebenarnya napa golek mangan? Aku gurung mangan. ibumu gak masak Embu kok goreng-goreng kok ning mburi mbok goreng opo kok. Saeneke digoreng kumbung goreng baut, embung goreng opo, mbok karo. nah ya Kowe ku dolan tok kowe ku. dolan layangan ya nyanter ya Iya, ini antre. tapi gak ada duwe aku Kowe ku kapan kowe ku duwe dhuwit oh gak? Kowe ku kapan tau duwe dhuwit? Apa njaluk ya ning ibu? oleh dene Ning mama, mak tercintamu iya, iya. Tapi engko lak duel piye? enggak Duel jadi njaluk kan kowe anak saya 3.000 ae. 3.000 tayangan 1 2 benangnya 1 Benang apa 1000 iku? Aduh, benang jahit 1000 iku. Ayo njaluk. Kowe wani kowe nyeluk. wah ini lah Ini sih. Bu! Mak Erot iki. Goblok iki. Apa? Ngawur kowe ku mak kowe ku karo dia. gak apa-apa cuma Mak Erot Tak ae tempiling kapuk. ayo njaluk wis Mak. Mak. Mak Erot apa toh Iki mak kok dia mana kita Dek apa iki? Jare kurang sarapan. Iya. Pek ngene iki tak tulungi mari mak. tulung ngono kok ya tulung ngono Loh, bapak ning ndi? dolan bapakmu mbok nggih biar teh Langsung biar teh isuk-isuk. Erot Enak jaluk. Enak. yo pangan-pangan Wis jaluk. Ini, Mak Erot ae. Panas sih. Dan dah, ambekan bekan wong elek lah. Bacaan opo, rambutnya gak tau keramas. nom Kata enom. Sopo doyan sampean sama. Wis gak. bapakmu dolan ning aku Aku njaluk duwike kok. isu-isu metu balik njaluk duwe iki Aku tuku layang, aku gak metu jalur sing nyusul. Halo duwike gak tuku layangan. aduh isu-isu njaluk duwe piro 3.000. Santung Kacamata kan rambutnya elek ya Allah. Ketempulan rambut pisan kok. kuman kabeh merot mata ini kuman-kuman nah Tuku rambutnya gitu. Oh, kok 1000, aku 5.000. aku sewu lho apa her Itu kan oleh layangan sih tok. senarku Ya kowe gak usah senaran, kenek-kenek main. Ya Allah. Kowe ku. Mak sapa sing ngekeki? makmu Ya wes, makmu ning ndi? oh mas Ya celuk ana dhuwit mangkane. sewu lho apa her wes kono her metu Makasih. ya piye carane iki anak njaluk sunat bojo main deng wis disili RT malah dienggo main tek ya Allah muga-muga nek silihan teko toh wis ning ndi tak cukur nak ceblok-ceblok ae ndek ngene apa tak cukur hah bendino kayak kok gendeng ae kesel ngomong ambek apa tak cukur ngeneanku tak cukur kumisku tak cukur ukur ta cukur tak ceblok rene lho cukur ta yo picis sing ndek wingi aku selane kowe ndi kok inget kete 20.000 lho mbok inget-inget hah cuma 20.000 lho mbok inget-inget 20.000 iya semene 20.000 lho jaremu kon ngitung dhewe tak hitung 20.000 kok apa 20.000 duit itu semene ijal ijal piro kowe ya semene padha coba inget-ingeten wong 2.000 cuma piro 10 apa 2.000-an lho 10 iya lah iya ta iya ngapa kowe mbok selena aku gak gelem mbok hitung ya tak hitung dhewe semene ketan lho iya kurang 20.000 apa 20.000 rene 50 20
Mbok kira 20 iku. Apa? Cuma 20. 20 jare ya? Ngeyel. Kapan balik nih? Hah? Balik nih kapan? Ya sik lah cuma 20.000 wae. Toh, tanah aku pajekno, sertifikate wis tak titip ning Mbok Rod. Terus kowe apa gunane RT kok iso dititip ning kancane? Yo. Apa? Kowe ku yo wis gendeng kowe. Apa? Apa kesel kancane jawab iku. Kupingmu iku lho budek. Tak wis. Ya Allah, dikonconi balik kon niku arek gak enake koncone kon iki. Malah kepet kowe iku dikonconi kali. Nah iki kepet RT iki. Kalau mulai ae ben bingung. Iki wong mau kene kebingungan lho. Mak. Endi bojoku iki? Endi bojoku dhewe kene nak kretaan mantep. Aja tak kasih air bojoku aku meneng sirep. Larang enek bojoku digugah iki jelas. Jarane dolan. Gak enak. Kaya ana bojoku bengak-bengok iki. Lha apa ta iki? Kok dompet RT iki. Ana KTP-ne. Sertifikat, Bu. Mumpung bojoku turu iki. Ning ndi kok kayak enek uang iki yo. Foto ning ndi ya ndane? Oh, iki wonge. Loh, iki sing tak tunggu-tunggu. Halo, Bray. Nanti iki. Piye to sampeyan iki? Wis ambro. Nanti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bek, wong-wong ki ning ndi sih, Bek? Karek sepi. Lah boy esuk wis padha metu. Sik, Bek, ini, Bek. Wis tak nanti, Bray. Piye, Bek, ngene aku ono apa? Ngene, aku nak nyunatne anakku. Terus Aku yo butuh butuh apa? Butuh piro sampean? 20 ae. 20 ki akeh, jaminane sampean apa? Ono sertifikat. Apa? Sertifikat. Sertifikat to maksudmu? Ya iku. Ya ndelok. Sertifikat. Ndelok. Tak jumukne yo. Ngele kok akeh ram. Iki lho, sertifikat. Wah, lek iki marem, Bek. 50.000 tak sili. 50.000. Anu, parang 50 juta tak sili. Piye 50 juta iki? tenan lho. Iya lek iki 50 juta tak sili Ya wis sampean. deal. Sik tak nek wetan sini. Pai undang jaranan janger aja. Bek iki ngene, Bek. Aku gak nggo cash. Aku nggone cek engko sampean njupuk dhewe ning bank. Eleh, engko cek-cek palsu. Ora Ning lagi viral TV-TV. ya ora, Bek. Iki delok ono kok bank ya ABC. Iki terpercaya iki ora ngapus kok ning PTP ngono kuwi. Lagi bang opo iku le? Iki anyar iki. Sidok 50.000. 50.000, 50 juta. Oh iya. Jenenge sapa, Bek? Jenenge sapa? Rodia. Alamatnya ndi ki, Bek? Desa Pentolan. Kecamatan Baksoan. Kabupaten Slepan. Apa? Kabupaten Slepan. Slepan. Iki dusun apa bakso? Dusun le. Sejarahe mbiyen dodolan bakso ning kene wae. Bek, sampean iki nyilih gedhi lho, Bek. Sampean kuat bayari Kuat. Piro ansurane? ansuran iki saulan 2 juta, Bek. 2 juta. Iya. Oh, enteng bojoku juragan klopo ning desa iki le. Engko lek sampean gak kuat bayar
cicilane sampean tak gowo, mas sampean tak sito, Bi. Ya wis timbang aku ambil to. Lho kok gelem tak gowo wong iki? Iya to. Enak ambil to sumpek rasane. Bi, sampean tanda tangan, Bi, ning kene, Bi. Tanda tangan, Ndi? Bi, ning kene, Bi, ning kotak iki, Bi. Tanda tangan, Bi. Ya, Bi, engko sampean jumuk ning bank lho, Bi. Oke, baik. Berarti iki kurang KTP-ne yo. Ya. Aku tak pamit sik, Bi. Ya. Assalamualaikum. Ya. Nek golek nasabah liya aku, Bi, Bi. Alhamdulillah. Sido sunat kon lele. Sido sunat kon her. Yo ngene iki nek iso. Maka sembarang kok dilakoni. Disyukuri lan nyukur sing biyanter. Syukur. Lu ngono sesuk. Alhamdulillah setelah disyukuri. Pak. Apa ae iki Sampeyan iki mari kon ndi? Sedina ora mulai. Apa? Sampeyan mari kon ndi sedina ora mulai? Nyangkruk. Nyangkruk ambek sapa? Apa? Nyangkruk ambek sapa? Iku nyangkruk ambil bojone Mak Rod. Penggaweane kok nyangkruk ae. Ya apa kowe? Dolanan. Di jalan. Dolanan. Apa iku? Iki lho, dipangan. Nah, wih. Uang gawe cangkruk tok. Ora tau langsung duit blas. Mak, kayak kena kopi apa, Mak? Apa? Kopi. Ndi duite? Apa? Duite ndi? Waduh, duitnya tak siling neneng to mau. Wes diomongi ket biyen. Duit aja disilah-silahne to ae, ora tau balik. Apa? Disilihne tau balik, silih to. Aku ambil to CS besting ini. CS kono. Turu ambek to ae. Wis ngale aku. Wes ngalih. Bojo panggah ngono ae. Tak nyanyi. Hei, jangan melamun. Enggak ada gunanya. Enggak akan merubah kenyataan. Wis lagune kopi po enak kuwi. Lanjut. Lihat ya orang ini arek iki. Cari mana? Oh, diomong nih gitu. Cendek umure teh tak omong nih guys gitu ke. Apa? Itu baru tak omongnya tak rasani kok gitu kene. Gak cendek umuremu apa? Gak enak apa iki. Yang omah sunan tok bojoku. Mbok kira bojomu tok teh. Bojoku tiap hari ngono teh. Apa? Bojoku tiap hari ngono. Buto. Bojoku tiap hari ngono. Cenggu yo. Regane kelapa medun saiki teh. Apa? Kepala medun. Medun kelapa saiki regane. Regane medun, regane kelapa itu saiki medun drastis nih. Pasar-pasar 4,5. Maune 7.000 sampai saiki 4.500 bayangno teh. Iku anu kelapa bayaran apa nih? Kowe iku perkara dik 20.000 wae teh wis lalekno kok tak mangan lho. Kira-kira kapan ngirim iki? Aku melok po. Engko ae sore-sorean ae. Apa? Sore. Besok. Sore deng. Sore ta. Ya aku melok. Ning ndi? Ya mbok kowe. Wes, duwe kanca kaya ngene. Kopi ae wis kanyang. Waduh. Ngantuk aku teh. Ngantuk. Aduh. Anake oke iku. Orang-orang ngene kesambet apa? Tambah gede pun tambah wayu rek bojone kaya gitar Spanyol rek tambah menul kok kaya kelapa iki. Kok ngono saiki rek? Oh iya. Uru aku awakmu saiki ngene teh. Sip ngono saiki ngene. Aduh, ngene pokoke. Tapi biyen arek kecil cilik lho teh. Iya meneh. Saiki waduh jan sip. Amone bojomu kowe. Apa? Tak moni bojomu kowe. Bojo? Iya tak moni. Kowe ngomongnya apa iku mau? Tak moni bojomu kowe. Gak iko kok. Nek tak moni bojomu ngomong apa kowe iku mau? Gak iko apa iku. Cangkemmu saiki nek arek ngene iku kok iso koyo ngono. Kowe masih arep. Ora aku wis duwe bojo. Apa? Wis duwe bojo aku. Bojo? Bojo goblok. Oh, bojo ta. Iya aku ya wis duwe. Ya tapi cangkemmu kok sampe ngene-ngene bareng iku mau apa? Gak olahraga ngene. Rai, ini kok iso olahraga. Aku ero sing mbok maksud iku apa, Teh? Apa? Aku ero sing mbok maksud iku apa? Masuk. Maksud? Oh, maksud. Apa? Rencana arek gendeng kon niku. Di kopi to. Kopi ae wis kancane ra nyekel duit. Jin,
Cen, di. Kocan. Ngawur kowe kok. Ayo wong kok ngono kowe. Sini sama Om. Cangkemmu istri bojo. Sik to tak parani. Ayo teh ngawur. Ayo teh. Ayo teh. Ayo tak mene bojomu kowe. Ayo. Ayo teh. Kowe iki duwe peda ora iso. Goblok anjane. Ayo teh, mbok rem iki lho goblok. Ya uduno beto tapi abet iki kok iso meduno salahmu dhewe duwe peda kok iso ora nompake. Yo enake aku lho ngene iki. Santai ngene iki. Teh, terus teh. Ana ndi iki teh? Apa? Ana ndi kowe iki? Marani anake Kojin. Ya Allah teh, aturanmu sampai saiki teh. Ayo. Sedihnya nih. Ya dipakani aku karo mbokku. Ya pokoknya pakani karo mbokku. Makanya apa? Bukan sweet. Omongan biar itu usah nyambung tak cakap kok. Wis mulang ngene aku. Kowe ku aduh. Ketang layanganku mau jebol ning ngene iki piye aku ngene iki. Piye mau kok sengaja? Yo kowe ku. Piye marine? Layangan ditanduk-tanduk sing njaluk mau kowe ku. Sudah bawa Mer. Bojone sapa kuwi? Lali aku. Bojone Elsa. Elsa. Ku kare kurang ajar. Kanjane ku piye? Ayo, Apa diparani sih? parane ayo. Yang temnya ayo. RT ku nyengkiwing dasi RT aku nyengkiwing dasi bapak yo. Ayo. Iya. Kloroke soalé ya kok anu kocin iki yo. Ayo. Sa dari mana? Aja ngono to Pak RT. Iki ngono ya. Sampeyan ketua kok ganjen to Pak RT. Ini Bang Teh. Kok ngomong biar wedok nyambung ngono lho. Iya no. Ngajak ngomong kok gendeng ngono. Ini iki lah jarane. Mane bojomu tenan iki. Omong nae Pak, omong nae. Gat kok wis. Ngerti ra nang Pak? Iki meneh wis duwe bojo. Kan dhewe bojone arek. Kondi. Goblok kayakane itu. Kok brek ngono. Wong njaluk dhuwit maneh. Mbok kapane Elsa ngawur ae yo. Ya ngatene Pak RT lho kat mau, Dik. Kowe iki jane Dik. Apa? Partai wis kopok. Elek Ngene cilik. Ngene iki dijak ngomong arek wedok langsung ngambung. Apa? Dumit sampean niku. Dumit sampean ngawur ae. Elsa digodho-godho ngawur ae. Teter mari wis RT kok. Nah lomba wis. Kurang ajar ngene to, Lek. Iki tak kurang ajar ngene to, Lek. Wis ayo. Didelok tambi anakku wong aku ora wani kok kowe wani-wanine. Ayo mulai. Kowe tang katekan bojone. Iya cek lagi. Ya Allah. Arek wis.